Bismillahirrahmanirrahim. Tasfirul hiyati ku nyemir kuninge jenggot. Apa? Apa? Al-waslu fisa'ri. Al-waslu iku nyambung fisa'ri ing dalam rambut. Akhbarana sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadatsana sapa Sufyanu an Zuhri an Humaid bin Abdurrahman kala ngucap sapa Humaid sami itu kurung ingsun Muawiyah ta ing Muawiyah wa huwa halu ta Muawiyah iku alal mimbar ing atase mimbar bi Madinah ting dalem Madinah bil Madinah ting dalem Madinah wa ahrajalan metu sapa Muawiyah wa ahrajalan ngetokake sapa Muawiyah min kummihi saking lengenan kelambine Muawiyah kusotan ing sak potong min sakrin saking rambut fakola nuli ngucap sapa Muawiyah ya ahlal Madinah ya ahli Madinah aina iku ing dalem ngendi ulama hukum utawi wong alim kabeh sami tu krungu ingsun nabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam yanha le nyegah sapa nabi an misli hadhihi saking sepadane ikilah kusah. Nabi nyegah untuk menyambung rambut. Wa qala lan dawuh sapa nabi inama halakat angin pastine rusak sapa Banu Israil Bani Israil hina ittakhadha ing dalem nalikane gawe sapa nisa'uhum pira-pira wong wedoke Banu Israil mislah hada ing sepadane ikilah kusah. Dadi rusak Banu Israil diantarane wong wedok do nyambung rambut. Bahwasane wong sing nyambung rambut alwasil wal mutawsil, wong sing nyambungke rambut utawa sing njaluk disambung rambute kuwi kabeh dilaknati karo Nabi. Mapadana sapa Muhammad bin Musanna wa Muhammad bin Basharin an Muhammad bin Ja'farin. Kula ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Syu'bah an Amr bin Murrata an Sa'id bin al-Musayyab kala ngucap sapa Sa'id qadima teko sapa Muawiyah al-Madinah ta ing Madinah faqad nuli pidato khutbah sapa Muawiyah nah ing kita wa khodalan nyekel sapa Muawiyah kubatan ing rambut palsu. Cara saiki apa berarti? Wig ngono ya. Min sya'rin saking rambut. Kala ngucap sapa Muawiyah ma kuntu rana ingsun iku aron ndelok ingsun adan ing wong suwiji yaf'alu hale gawe sapa ahad hu ing kubah. Illal yahuda kejaba wong Yahudi. Wong sing nganggo wig iku kaya wong Yahudi. Wa inna Rasulullah lan sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku balaha wis tutuk. Iku balaha wis tutuk apa kubah hu ing Rasul. Fasamma nuli ngarani sapa Rasul hu ing kubah azura ing penipuan. Waslus sya'ri iku nyambung rambut bil kharqi kelawan gombal utawa rambut utawa apa konde kuwi jenenge apa kharqi. Habarana sapa Amr bin Yahya bin al-Harisi kala ngucap sapa Amr hadatsana sapa Mahbub bin Musa kala ngucap sapa Mahbub ambana sapa Ibnul Mubarak an Yaqub bin al-Qaqai an Qatadah an Ibnil Musayyab an Muawiyah an Usrun Muawiyah iku kala ngucap sapa Muawiyah ya ayuhan nasu eling-eling menungso inan nabiyya sedune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nah nyegah sapa nabi kum ing sira kabeh anizuri saking ngapusi. Nabi nyegah ngapusi lha termasuk nggo wig nggo ngono kuwi termasuk apa zur. Kala ngucap sapa Ibni Musayyab wa ja'alan teko sapa Muawiyah bi kharqatin kelawan nggawa gombal utawa rambut sing bentuk kaya wig utawa apa kuwi kaya konde ngono kuwi saudaa kang wireng fa'al konuli nguncalake sapa Muawiyah ha ing khirqah bena aitihim ing dalem ngarepe nas faqala nuli ngucap sapa Muawiyah huwa utawi kharqi wau hadza ya kilah kharqi
iku taj'alun dadekake hu ing hadza sapa almar'atu wong wedok firaq ing dalem sirahe mar'ah. Mergo sing identik sing gunakake ngono kuwi sapa wong wedok. Makane nek disebutke huwa hadza taj'alhul mar'ah firaq siha. Sumatah tamiru nuli nganggo khimar utawa kudungan. Sumatah tamiru nuli kudungan sapa mar'ah alaihi ing atase hadza. Ben dikudunge apik rambuté kan ketok jebobok memburi ngono kuwi. Dinggoni kaya ngono. Abarana sapa Muhammad bin Abdullah bin Al-Adirrahimi. Kula ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Asad bin Musa. Kula ngucap sapa Asad, hadasana sapa Muhammad bin Salamata an Hisham bin Abi Abdullah an Qatadah an Sa'id bin Al-Musayyab an Muawiyah. Abana Rasulullah sunni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku hanya sapa Nabi ane juri saking tindak penipuan to ngapusi. Wajuru tawi penipuan iku almar'atu wong wedok talifu ora talifu tapi nopo talifu kang nambal rambut atau nyambung rambut sapa mar'ah ala roksiha ngatasi sirahe mar'ah. Kuwi dicegah karo Nabi dilarang. La'anul wasilati iku nglaknatine wong kang nyambung rambut. Abarona sapa Ubaidullah bin Sa'idin. Kula ngucap sapa Ubaid. Handasana sapa Aliun an Ubaidillahi an Nafi'in an Ibnu Umar. Aba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku laknane sapa Rasul alwasilata ing wong sing nyambung rambut. La'anul wasilati nglaknatine wong sing nyambung rambut wal mustawsilati lan wong sing njaluk disambung rambute. Mesing nyambung, mesing disambung kuwi kabeh dilaknati. Akhirnya sapa Muhammad bin Musanna kula ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Yahya an Hisyamin kula ngucap sapa Hisyam. Hadasat ceritani ini ingsun. Sapa Fatimah an Asma'a saking Asma. Apa ana imra'atan sedene wong wedok iku jaat teko sapa imra'ah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fakolat nuli ngucap sapa imro'ah, ya Rasulullah itu Gusti Rasul, inna bintan sedune anak wedok li kedue ingsun iku arusun ngantenan. Wa inna lan sedune bintan iku istakat waduloro sapa bintan. Fatamazzaqa nuli brodol apa sakruha rambute bintan. Fahal alaya nuli apa toh mlarati ing ngatasé ingsun junahun utawi dosa in wasaltu lamun nyambung ingsun laha kedue bintan fihi ing dalem sakruha. Faqala nuli dawuh sapa Nabi la'anang laknate sapa Allahu Gusti Allah alwasilata ing wong sing nyambung rambut wal mustawsilata lan wong sing njaluk disambung rambute. Ana wong wedok teko ning Nabi anak wedok meh ngantenan delalah rambute du brodol. Lah ibune kuwi mau pengin nyambungke rambute anak wedoke kuwi mau utawa cara saiki dinggoni wig utawa dinggoni apa konde. Dewe Nabi piye? La'anallah alwasilah wal mustawsilah. Kuwi dilaknati Gusti Allah. Dadi sing wedok-wedok aja ngono kuwi. La'anul wasimati iku nglaknatine wong kang gawe andeng-andeng utawa tato. Wal mutasimati lan wong sing njaluk ditatone. Abarana sapa Isa bin Ibrahim, kula ngucap sapa Isa, gambana sapa Muhammad bin Bisrin, kula ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Ubaidullah an Nafi'in an Ibnu Umar, kula ngucap sapa Ibnu Umar, la'anang laknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alwasilata ing wong sing nyambung rambut wal mutasilata lan wong sing njaluk disambung rambute wal wasimata lan wong sing gawe andeng-andeng utawa tato. Wal mutasimatan lan wong sing njaluk ditatone. La'anul mutanab misoti ku nglaknatine pira-pira wong wedok sing nyabut wulu alis utawa widep. Ya ben ketok lentik ngono kuwi, dicabuti. To ben ketok tipis dicabuti alise.
Wal mutafallijati lan wong wedok sing ngratakake untu. Untune dipageri ngono kuwi. Ana pageri sak pirang-pirang. Ora omah kok dipageri. Kan lucu ngono kuwi. Abarana sapa Muhammad bin Basharin kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Muhammadun kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Subatu an Mansurin. Kenapa hal tersebut dilarang? Mergo ngrubah ciptaane Gusti Allah, ngrubah kedadiane Gusti Allah. Delok aku face bentuk tubuh wajah menungso kuwi wis sesuai. Wong sing irunge pesek kok langsung dioperasi dimanjung ya lho bentuke ra simetris belas, malah lucu wajahe, malah konyol wajahe. Utawa sing mripate sipit terus diambake malah medeni. Utawa sing mripate ombo malah disipitke. Utawa sewalike sing rambune apa iki lambene tipis dikuandelke. Wah malah medeni ngono kuwi. Itu termasuk apa? Ngowahi ciptaane Gusti Allah. Jadi digatekno nggih. Abarona sapa Muhammad bin Basharin kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Muhammadun kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Subatu an Mansurin an Ibrahima an Alqamata an Abdillahi kula ngucap sapa Abdillah laknati sapa Allah Gusti Allah al mutanammisati ing wong wedok sing jabuti wulu alis wal mutafallijati lan wong wedok sing ngratake untu ala eling-eling al ana melu nglaknati man ing wong la'ana kang nglaknati sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abarana sapa Ahmad bin Sa'idin kala ngucap sapa Ahmad. Hadatsana sapa Wahb bin Jaririn. Hadatsana sapa Abi kala ngucap sapa Abi. Sami tu kurang ingsun al-A'mas ing A'mas. Yuhadisu ceritane sapa A'mas an Ibrahim an Alqamah an Abdillah kala ngucap sapa Abdillah. Laknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alwasimati ing wong wedok sing gawe tato wal mutafallijati lan wong sing ngratakake untu wal mutanammisati lan wong wedok sing mbubuti wulu alis al muhayyirati kang wahi khalqallahi ing ciptane Allah. Iki garis bawahi al muhayyirati khalqallah. Awarana sapa Muhammad bin Yahya bin Muhammadin kala ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Umar bin Hafsin kala ngucap sapa Umar. Hadatsana sapa Abi an Lamasi an Ibrahim an Abi Ubaidah an Abdillah kala ngucap sapa Abdillah laknati sapa Allah Gusti Allah al mutanammisati ing wong wedok sing bubuti wulu alis wal mutafallijati lan wong wedok sing ngratake untu wal mutawassimati lan wong wedok sing tatonan dalam arti gawe andeng-andeng al muhayyirati kang wahi khalqahu ing ciptane Allah. Fa'atat nuli teko hu ing nabi sapa imra'atun wong wedok fakolat nuli ngucap sapa imra'ah anta ana utawi sira iku alladhi wong takulu kang ngucap sapa alladhi kada ing mangkene wa kadalan mangkene kala ngucap sapa iki wae rawene iki wae. Kala ngucap sapa Abdillah. Kala ngucap sapa Abdillah. Wa mau utawi perkara, wa mau utawi apa iku keduwe ingsun. La aku lu hale orang ngucap ingsun mak ing perkara. Kala kang dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha aku ora ngomong karepe dhewe, aku ki nyampeke apa sing didhawuhke Nabi. Amarna sapa Muhammad bin Musanna, kala ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Muhammad bin Ja'farin kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Subatu an Sulaimana al-A'masyi an Ibrahim kula ngucap sapa Ibrahim kana ana sapa Abdullah ya kula hale ngucap sapa Abdullah laknati sapa Gusti Allah al-mutawassimati wal mutanammisati wal mutafallijati ala al-anu ana teh orang laknati ingsun man ing wong lakna kang wis nglaknati sapa man Paile ning buri lana kang laknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At-tazafuru iku nganggo minyak yakfaron. Ambarana sapa Ishaq bin Ibrahim an Ismaila an
Abdul Aziz an Anasin. Kula ngucap sapa Anas, nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayata za'far ing yen toh nggunakake minyak za'faron sapa arajul wong lanang. Wong lanang dilarang nganggo apa minyak za'faron karena minyak za'faron identik untuk perempuan. Ora entuk wong lanang nggunakake minyake wong wedok utawa sewalike wong wedok nggunakake minyake wong lanang. Abarona sapa Muhammad bin Umar bin Ali bin Miqdamin. Kala ngucap sapa Muhammad Hadasana sapa Zakaria bin Yahya bin Umarata al-Ansari an Abdul Aziz bin Syuhaib an Anasin. Kala ngucap sapa Anas nah hanya ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayo Za'fir ing yen toh nganggo minyak za'faron sapa arajul wong lanang ciltahu ing kulite rajul atibu iku minyak wangi. Abarana sapa Isaku kala ngucap sapa Isak ambana sapa Waqiun kala ngucap sapa Waqi hadasana sapa Azratub bin Tsabitin an Sumamah bin Abdillah bin Anasin an Anas bin Malikin kala ngucap sapa Anas kana ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ida utia ing dalem nalikane diwahi sapa Nabi bitipin kelawan minyak wangi lam yarudda mongko ora nolak sapa Nabi hu ing tip. Abaroni sapa Ubaidullah bin Fadhalah bin Ibrahim kula ngucap sapa Ubaidullah ambana sapa Abdullah bin Yazid al-Mukri kula ngucap sapa Abdullah hadasana sapa Sa'idun kula ngucap sapa Sa'id hadasane sapa Ubaidullah bin Abi Ja'farin anil A'raji an Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawa sapa Rasul manutawi sapa wonge iku irido dipentokake dalam arti ditawakake alaihi ngatasi man apa tibun minyak wangi fala yarudda mongko aja nolak sapa manhu ing tib fa innahu karana setuhune tibun iku khafiful mahmali enteng nggawane toyibu kang minyakan dalam arti ndadekake wangi toyibu kang ndadekake minyakan ya dadi wangi toyibu kang ndadekake wangi arrohata ing ambune. Abarana sapa Ishaq bin Ibrahim kula ngucap sapa Ishaq ambana sapa Jarirun an Ibnil Ajlana an Bukairin wa ambana sapa Ubaidullah bin Sa'idin kula ngucap sapa Ubaidullah hadasana sapa Yahya an Ibni Ajlana kula ngucap sapa Ibni Ajlan hadasana sapa Bukair bin Abdillah bin Asadji an Busr bin Sa'idin an Zainab imraati Abdillah yubjudu Abdillah kula ngucap sapa Zainab kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngantuk kan ida syahidat ing dalem nalikane nekani sapa ihdakuna salah siji kabeh al isya ing salat isya falatamasa mongko aja demek-demek sapa ihdakuna tiban ing minyak wangi. Abarna sapa Ahmad bin Sa'idin kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Yaqub nu Ibrahim kala ngucap sapa Yaqub hadasana sapa Abi an Sholihin an Muhammad ibn Abdillah ibn Amr ibn Hishamin an Bukair ibn Abdillah ibn al-Asyaji an Busr ibn Sa'idin ahbarat ngabarake ni ing ingsun sapa Zainab Athaqafiyatu kang kena dipercaya imra'atu Abdillah ya bojo wedok Abdillah apa anna Rasulullah ismi Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul laha maring Zainab idza kharajat ing dalem nalikane idza kharajti ora idza kharajti ing dalem nalikane metu sapa sira ilal isya maring salat isya fala tamassi mongko aja demek-demek sapa sira diban ing minyak wangi. Hadasana sapa Qutaibah tu kala ancap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laitsu an Ibni Abi Ja'farin an Bukair ibni Abdillah ibn al-Asyaji an Busr ibn Sa'idin an Zainab Athaqafiyati abana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi ayatukunna utawi andine wedok sira kabeh iku kharajat metu sapa ayatukunna ilal masjid nuju mari masjid fala takroban mongko aja nyedak-nyedak sapa sira kabeh tiban ing minyak wangi. Abarana sapa Muhammad bin Hisham bin Isa kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abu Al-Qamata Al-Farwiyu Abdullah bin Muhammad ya Abdullah bin Muhammad
Kala ngucap sapa Ibnu Muhammad hadasani sapa Yazid ibnu Husayfata an Bisr bin Sa'idin an Abi Hurairah apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi ayu mamraatin utawi endi-endine wong wedok iku asobat maknani sapa imro'ah buhuron ing minyak bakar. Bukhur iku apa minyak bakar. Fala tazhad mongko aja nekani sapa imro'ah makna ing dalem sartane kita al isya ing salat isya al akhir kang akhir. Zikru adya bitibi iku nutur luweh wangine minyak wangi. Ahbarana sapa Abu Bakar ibnu Ishaq kala ngucap sapa Abu Bakar hadasana sapa Abdurrahman ibnu Ghazwana kala ngucap sapa Abdurrahman amba'ana sapa Syu'batu an Khulaid ibn Ja'farin wal Mustamiru an Abi Nadrata an Abi Sa'idin kala ngucap sapa Abi Sa'id dzakara nutur sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam imra'atan ing wong wedok hasad kang nelesi sapa imro'ah khatamaha ing ali-aline imro'ah bil miski kelawan minyak misik. Faqala nuli dawuh sapa Nabi huwa utawi misik iku wau iku atyabu tibi luweh wangine minyak wangi. Tahrimu lubsil dhahabi iku larangane iku keharumane nganggo emas. Akhirana sapa Amr bin Aliyan kula ngucap sapa Amr hadasana sapa Yahya wajidu wa Mu'tamirun wa Bisr bin Mufaddali qalu padha ngucap sapa ruwat iku wau hadasana sapa Ubaidullah an Nafi'in an Sa'id bin Abi Hindin an Abi Musa apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi inna wa hasrune Allah iku ahalang ngalalake sapa Allah li inasi umati maring wong wedoke umat ingsun al harira ing sutra wa dhahabalan ing emas wa haramalan ngaremake sapa Allah hu ing harir wa dhahab ala dzukuriha ing atase pira-pira wong lanange umati annahyu iku larangan an lubsi khatami dhahabi saking nganggo ali-ali saka emas. Abarona sapa Muhammad bin Walid kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Muhammadun kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Subatu an Abi Bakar bin Hafsin an Abdullah bin Hunainin an Ibni Abbas kula ngucap sapa Ibni Abbas nuhi itu dicegah ingsun anithobi saking pakaian al ahmari kang abang wa khatama dhahabilan nganggo ali-ali saka emas wa an aqra lan yen maca Al-Qur'an ingsun wa ana halu utawi ingsun iku raki ono kang rukuk. Abarana sapa Yaqub bin Ibrahim kula ngucap sapa Yaqub hadasana sapa Yahya an Ibnil Ajlana kula ngucap sapa Ibnu Ajlan abarana sapa Ibrahim bin Abdullah bin Hunainin an abihi an Ibni Abbasin an Aliyin kula ngucap sapa Ali nah hanya kahni ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam an khatami dhahabi saking nganggo ali-ali mas wa an aqra alan yen toh maca ingsun Al-Qur'an ing Al-Qur'an wa ana halu dawi ingsun iku rakaun wong kang ruku wa anil qasi lan saking sutra tanah Yaman wa anil muasfari lan saking pakaian warna kuning. Abarana sapa Isa bin Muhammadin anil Laitsi an Yazid bin Abi Habibin an Ibrahim bin Ubaidillah bin Hunainin apa ana baus dune bapake Ubaidillah. Iku hadasan ceritane sapa Abahu ing Ubaidillah iku wau anahu setuhune Abahu iku sami krungu sapa Abahu aliyan ing Ali yaqul hal ngucap sapa Ali nah nyegahni ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an khatami dhahabi saking ali-ali saka emas wa an lubusil qasi lan nganggo sutra saka tanah Yaman wal muasfari lan pakaian warna kuning wa qiraatil Qur'an lan maca Al-Qur'an wa ana halu utawi ingsun iku rakiun kang rukuk. Kala ngucap sapa Al Harits bin Miskinin qiraatan hale diwacake langsung alihi ngatasé Haris. Wa ana utawi ingsun iku asmau krungu ingsun an Ibnil Qasimi hadasani sapa Malikun an Nafi'in an Ibrahim bin Abdullah bin Hunainin an abihi an Aliyin kala ngucap sapa Ali nah nyegani ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andil qiraati saking maca Al-Qur'an fi ruku ing dalem kahanan ruku. Abarone sapa Harun bin Abdullah kala ngucap sapa Harun hadasana sapa Abdus Somad bin Abdul Warith kala ngucap sapa Abdus Somad hadasana sapa Harbun an Yahya hadasani sapa Amr bin Sa'din Al-Fadakiyu apa ana Nafi'an sedulur Nafi' iku ahbaro ngabarake sapa Nafi' hu ing Amr hadasani sapa Ibnu Hunainin
Anna Ali yang sedune Ali iku hadasan ceritane sapa Ali hu ing Ibnu Hunain. Kala ngucap sapa Ali nah nyegahni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ansiya bil muasfari saking nganggo pakaian warna kuning. Wa an khodami dzabi lan ali saka emas walub sil qasilan pakaian utawa nganggo pakaian saka sutra tanah Yaman. Wa an aqra'alan yen maca Al-Qur'an ingsun wa ana halitawi ingsun iku rakiun wong kang ruku. Abarna sapa Yahya bin Durusta kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Abu Ismail kala ngucap sapa Abu Ismail hadasana sapa Yahya Ibnu Abi Katsirin yo anak lanange Abi Katsir. Apa ana Muhammad bin Ibrahim iku hadasan ceritane sapa Muhammad hu ing Yahya an Ibni Hunainin an Aliin kala ngucap sapa Ali nah hanya gahni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an arba'in saking patang perkara an lubsit saubi saking nganggo pakaian nu asfarin kang diwernani kuning wa anit takhatu milan nganggo ali-ali bi khatami dzahabi saking gawe saka emas ali-ali saka emas wa an lubsil qasiyati lan nganggo pakaian sutra saka tanah Yaman. Wa an aqra alan yen maca ingsun Al-Qur'an ing Al-Qur'an wa ana hale tawi ingsun iku ro keunung kang ruko. Ambarane sapa Ibrahim no Yaqub kula ngucap sapa Ibrahim hadasana sapa Al-Hasan bin Musa kula ngucap sapa Al-Hasan hadasana sapa Syaibanu an Yahya ambarane sapa Khalid bin Ma'dana apa ana Ibnu Hunainin iku hadasan ceritane sapa Ibnu Hunain hu ing Khalid ana alian ing sedune Ali iku kala ngucap sapa Ali inna Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku hanya ke sapa Rasul ansiya bil muasfari saking pakaian sing warna kuning sing diwarnani kuning wa anil haril lan saking sutra tipis wa ayakro alan yen toh maca Al-Qur'an wa huwa hale utawi man iku rokeun wong kang ruku wa an khatami dzahabi lan saking nganggo ali-ali saka emas. Wa abarona sapa Muhammad ibnul Musanna kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Muhammadun kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Subatu anggota datang kula ngucap sapa kota sami itu krungu ingsun an-nadrubna Anasin ing an-nadrub bin Anas an Busyair ibn Nahikin an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana husnune Nabi kuna hanya ke sapa Nabi an khatami dzahabi saking ali-ali saka emas. Ambarana sapa Ahmad bin Hafs bin Abdillah hadasane sapa Abi kala ngucap sapa Abi hadasane sapa Ibrahim bin Tuhmana anil Hajjaji wa huwa tawi Hajjat ibu Ibnul Hajjaji an Qatadah an Abdul Malik bin Ubaidin an Busyair bin Nahikin an Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah nahanya ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andahat tumil dhahabi saking nganggo ali-ali saka emas. Sifatu khatamin nabi iku sifate ali-aline nabi. Wa naqsihi lan ukirane khatam. Abarana sapa Ali ibn Hujrin an Ismaila an Abdillah ibn Dinarin an Ibni Umar. Kala ngucap sapa Ibni Umar, ittakhadha nganggo sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khatamat dhahabi ing ali-ali saka emas. Fala bisa nuli nganggo sapa nabi hu ing khatam. File ini buri, fala bisa nuli nganggo hu ing khatam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatakhodan nuli gawe sapa anasu menungso khawatima ing biro-biro ali-ali. Khawatima dzahabi ing biro-biro ali-ali saka emas. Mangkala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sedune ingsun iku kundu ana ingsun iku albasu nganggo ingsun hadzal khatama ing ikilah ali-ali. Wa inilan sedune ingsun iku lam albasa ora meh nganggo meneh ingsun hu ing khotam abadan ing dalam selawase fanabadza nuli buang sapa nabi hu ing khotam fanabadza nuli buang sapa annasu menungso khawatimahu ing biro-biro ali-aline nas ambarana sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq ambana sapa Muhammad bin Bisrin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Ubaidullah an-Nafi'in an Ibni Umar kala ngucap sapa Ibni Umar kana ana apa naksu khatam Rasulillah ukirane ali-aline Rasul sallallahu alaihi wasallam iku Muhammadun Rasulullah lafal Muhammadun Rasulullah. Abarona sapa Al-Abbas bin Abdul Azim kala ngucap sapa Al-Abbas hadasana sapa Utsman bin Umar kala ngucap sapa Utsman ambana sapa Yunus an Zuhri an Anasin ambana Nabi sallallahu alaihi wasallam
iku ittakhadha gawe sapa nabi khotaman ing ali-ali min warikin saking perak wa fasuhu utawi mripate khotam iku habasyun watu bangsa Habasyah. Wanak suhu utawi ukirane khotam iku Muhammadun Rasulullah. Abarana sapa Humaid bin Mas'adah an Bisrin wa huwa utawi Humaid iku Ibnu Mufaddal. Kula ngucap sapa Ibnu Mufaddal hadatsana sapa Subatu an Qatadah an Anasin. Kula ngucap sapa Anas arada ngarepake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayak tuba ing yen toh nyurati sapa nabi ila Rumi maring raja Rum. Faqalu nuli padha ngucap sapa sahabat innahum setuhune Rum iku lak ya rauna ora maca sapa Rum kitaban ing surat illa mahtuman kejaba distempel merga resmi. Fatahoda nuli gawe sapa nabi khotaman ing ali-ali min fiddatin saking perak kaani kaya-kaya sedune ingsun iku anduru ndelok ingsun ila bayadhi maring putuhe khotam fiyadihi ing dalem astane nabi wa nukisalan diukir fihi ing dalem khotam apa sing diukir apa Muhammadun Rasulullah lafal Muhammadun Rasulullah. Abarona sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Ibnu Wahbin an Yunusa an Zuhri an Anasin abana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ittakhadha gawe sapa nabi khotaman ing ali-ali min warikin saking perak wa fasuhu tawi motone khotam iku Habasyun watu saka tanah Habasyah. Abarna sapa Al-Qasim bin Yakaria kala ngucap sapa Al-Qasim hadasana sapa Ubaidullah anil Hasani wa huwa tawi Al-Hasan iku Ibnu Shalihin an Asimin an Humaidin an Anasin kala ngucap sapa Anas kana ono apa khotamun nabi ali-aline nabi iku min fiddatin saking perak wa fasuhu utawi motone khotam iku minhu nempel ning khotame iku wau. Abarona sapa Ishaq bin Ibrahim wa Ali bin Hujrin wallahu ta'ala lafali kulahu kedue Ali. Kala ngucap sapa Ishaq karo Ali hadasana sapa Ismailu an Abdul Aziz bin Suhaibin an Anasin kala ngucap sapa Anas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad istonakna teman-teman wis gawe kita qad istonakna teman-teman wis gawe kita khotaman ing ali-ali wa naqasna lan ngukir kita alih ing atase khotam naksan kelawan ukiran falayan kus mongko aja ngukir alaihi ing atase khotam sapa ahadun wong suwiji mauliil khotami istirahatrin.